raine wong tua kowe. Kuwi pamer. Kaya kah kendel. Jajal, Cek. Nek panjene kendel tenan, idone nes, Cek. Wah, hati. Karo kowe. Batinku tak weden-wedeni kok malah idone nek jubres aku. Ya. Kowe kok wani ngidoni karo aku romansam sepele. Iya, betah loro iki. Betah loro, betah keren. Iya, pacar. Ayo solke aku jawaban. Ayo. Kowe nantang. Purnomo bocah wingi sore wani kurang ajar kalian panjenengan. Nur, Purnomo. Mantap prajurit. Purnomo rangket. Apan karo naon? Gantung Purnomo. Sing salah niku sampean dhewe dadi wong wedok medhit. Duwe botok sak tome kok dijaluk karo wedok lah tak dom-domno. Sapa sing buta? Lho, guyu. Ayo sampean. Abot anak apa dadi bojone aku mau dadi kawanan kula kanca. Kelangan Purnomo digantung lho. Ora nawaden. Lilo Purnomo digantung. Wah, nonton. bocah-bocah tekan maniki. Ndak. Iki le wau. Iya. Oke. Purnomo bakal nampa pidana gantung. Sing menehi bapa aku. Sing narik tali ditarik sithik ae. Mak. Bocah ben redeg. Hitungan loro. Tali ditarik rodok banter sithik. Bocah
ben nangis. Hitungan telu. Kali ditarik sing diantar. Ulune kecil tambar gandul-gandul pedhot ulune Kantil, kantil. Rope lho. Jelong bro. Keluarga Kertosono didamel ngenes sing sak ngenes-ngenese. Rogolo to. Sawetawis dal tekan Jaran kersane nonton. Wes siksa. Kene. Ayo kali. Mulane kan danane angel. Pelor bojo mbok lawan hancur. Maune sugih dihukum dadi mlarat. Keluarga miskin. Besok tak jalono sumbangan PKH. Mergo kowe iki lagi susah. Pengen seneng. Ono tontonan lucu ora usah bayar. Kowe nonton tetep guyu kekal-kekal. Tenan. Itu lo tontonane. Hei, apa salah anakku pun ngomong papan akhir di kali ini. Ayo Rokono to. Purnomo putra wujude bagus. Tresno karo Purnomo. Tresno karo Purnomo. Sayang karo Purnomo. Nek tresno nek sayang tonton aja gedhe mripate. Iya. Aja iki lho. Aja Purnomo sing siksa. Ya, aku siksa. Purnomo ora digantung ana syaraté. Ya, ana. Dodok. Ayo Dodok. Syaraté sikilku kesel pijet-pijet ah. Cocok, Mas. Lele hop. Ora iku tak enakan ana meneh. Syarat tangga loro. Wedok semok ke sapa? Baik Garma. Bojo ije cinta. Ije seneng tresno. Bojomu pegat. Wis dadi londo pasrah. No pelor bojo titik. Dadi Purnomo jual saka gandungan. Ya, garwaku tak pegat. Betul, rampung tak pegat, tak pasrahke karo pelor bojo. Bener. Yan. Siap nawar. Ora gelem pasrah. Oh, fuck mentok. Siji. Ya. Anak kenceng drut. Kok pasrah ke ora? Loro. Mantap tuh. Prajurit.
Cocok. Nanging kabeh bisa jilanan. Boten namung Raganata sak bojone sak anake syarat lebetke pakunjaran disiksa sakdina. tindake kabeh. Wes mati apa urung? Wes tak kan dawuh. Kagenan kok iso. Sampun. Dawuh. Kok Tegese mati. tenan. Nggih. Kenapa? Tak kandhani. Nggih. Ning wong wedok-wedok iku aja kandhani. Boten. Oh, nek mbok kandhani mundhak aku diisen-isen. Nggih. Asline, Nuwun. aku iku nek ana wong mati. Mergo Purnomo mati. Ben aku ora wedi. Golek kuburan kawat. Pendem sing dina pirang meter? 9 meter. Sumur tau ape gawe pondasi. Jero nang dhuwur menjadi pecah. Nggih. Syarat buah. Ampun medeni wong Hah? Mati aku. Enen apa? Ngetebus. Babar pisan kabeh ora kelakon. Lho. Oise akon ora karengan wong iki. Pun kumiloro Raganata supaya layang parti Sora diulungke. Nggih. Nanging kasunyatane ora diulungke. Kowe Nggih. ngomong gampang. Bojone Raganata ora gelem dadi bojoku. Kabeh mau cabar, ngerti ora? Niku sampean gelo. Lho. Gelo nomor 1 mboten iso nggawa Parti Sora. Gelo kaping kalih seneng wong wedok ditampil. Tampil perkara wakil ratu tanpa Parti Sora dadi wakil ratu dhewe mawon. Iso wae. Kaget dadine dhewe mengkene mun kesel yo leren dhewe. Nek ana sing ora trima pateni. Ngono. Menangan. Pelor wae. Aja. Wanita. Alah seneng wong wedok tuwa ora kelakon. Kula golekno sing nom. Wah. Enten ono bocah wadon sing luwih enom. Perawan. 18 tahun. 18 taun. Jenenge Pramuni. Putrane Dongkol Patih Anggareksa. Putrane Dongkol Patih Anggareksa. Critane pun tunangan. Opo tunangan? Tunangan niku cara ngoten pun ajeng dadi nganten. Ning dereng resmi Ono. calone sing lanang niku anake Raganata. Anake Raganata Dibubari oleh tunangan, Pramuni dijaluk. Ngoten kaya diapake. dene ora gelung. Ora lungkit. Sing pancen kaya ngono timbalono Dongkol Patih Anggareksa saiki.
Aduh ya ya. Ngangel wong. Kula takonane riyen, Dik. Sampeyan kula jak mriki pun mudeng karepe. Saya aku kaya rene arep niku kok sampe. Lah dalah selenco. Ora nyambung. Ditimbali Ndara Pelor Waja. Nah, Surabaya ya. Alah ya. Nganti pacar ora kepethuk, budek-budek. Mun dawu. Delok kupinge iki. Alah, kuping laran tok iki ya ora diresiki kok. Besok larane diresiki, dobok resik. Alah ya. Amin. Sing setunggal siji, delok. Alah, tiwas resik, baute kekencengan. Layak budek tak kendonane iki. Tes. Halo. Pon mudeng krungu dangu mawon. Dongkol pati Dawa timbangan wis krungu. Apa bener kowe duweni putra kang aran Pramuni? mboten ayem. Selamat. Gut. Iki kepiye? Aja golekno perkara wong iki. Tak ngerti sepisan malih, dangu sepisan malih. Dongkol pati. Dawa. Apa bener kowe duweni putra kang aran Pramuni? Mboten panjang mboten. Selamat. Dan Padha wae. ampun, ngirin. Arep golekno perkara wong, kula sing takoki. Ki, Apa? sampeyan nak duwe anak wadon jenenge Pramuni to? Ora. Pramuni ku putrane sampeyan to? Aduh. Lah Pramuni anake sapa? Anak bojoku. Mangkal mau penduduk. Tembung mawon. Nah, mergo aku seneng karo Pramuni. Pramuni tak bae bojo. Pangapunten dalem aku macam. Anak kula niku ampun lajeng dadi manten. Dadi manten. Nggih, Karo sapa? karo putrane mergo dalem Kanjeng Adipati Praga Nata. Ketinggalan zaman. Dereng krungu kabar. Dadi kowe iki durung kekrungu bakal bebesanan lawan Ragunata. Nggih, Tak kowe ngerti. pripun? Dina iki Kadipaten Kertasana iki berubah. Ora mung iku. Purnama gantung ana ing sak tengahing alun. Ragunata tak lebokke pagunjan. Susah sebab apa iki? Aku kewirangan. Kewilangan pripun? Aku ora sida mantu. Sida